putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Prabinta Bagong wonten dawuh sinuwun. Wah, piye kabul kawusanamu? Ketiwasan iki. Ketiwasan piye? Ketiwasan piye Bagong? Ketiwasan piye Bagong? Ketiwasan piye Bagong? Sampeyan rak pirsa to? Weruh apa? Sampeyan pirsa kula niki mau tiba magrobyang ngoten. Lehmu tiba iki mbok gawe-gawe. Kowe mau saka kono kowe mlaku apik-apik kowe tekan kene tiba. Kowe niba, kowe ora tiba ning kowe niba, kowe sengaja tiba. Ben entuk mangkel bonus kok panjang ingsun. Ya ora? Nggih. Oh, iki senengane Kisruh ora. Wong ora dikapak-kapake karo Petruk kok. Antasena piye? Angel Dewi Sandi. Angel sebabe. Nek angel mbok yo gek piye carane ngidu apa piye? Ora ngawur to sampean ki ratu kok ora. Niki anu niki. Piye Bagong? Petruk pun mboten isa dikandhani tenanan niki. Lho. Sebabe angel lajeng kula boyong dheweke bergugung utawa waton. Merah kampuh jika mboten datar porat. Meng kula kan eling kalih bapak dheweke ora gelem eling. Meng kula kan eling kalih kula dheweke ora gelem eling. Le kebangetan niku nggih Den. Piye? Nika wae lho pas kula kalih sampean munggah teng omahe Petruk. Heeh. Pas agek do kumpulan karo bojo-bojone. Lho. Bojo-bojone ki piye? Bojone Petruk niku saniki 7. Edan-edan. Ilmune apa Petruk? Aku ki ratu selama sore bojoku mung siji. Lah dadi Petruk bojone iso 7. Akirangan. Monggo kula sawang niku apik-apik niku kae. Mamah muda saya. Sing gayane senam mau ketingale kula rasa nyepadake kaya ketiwasan ndi. Ketiwasan piye Antasena? Kriwekan dadi kerujukan, keguyon dadi tangisan. Lho, sebabe mergo iki mengko nek awake dhewe tetep nekat arep mboyong karo Petruk cetha wis ora gelem. Nggih. Mergo niki wau pun kula terangke, Truk, kowe iki mukti najan kowe wis sugih, najan kowe wis mukti ngawibawa. Saora-orane kowe iki kudu eling karo wong tuwa. Bapak iki mau dawuh karo aku tekan kene leganana atine bapak, leganana atine sing arep mboyong karo kowe. Bot-bote iki kersaya bapak mbutuhke karo kowe, Truk. Bapak iki wis rumangsani nek bapak luput mergo wis nundung karo kowe jaman biyen. Gak kowe gentenan njaluk ngapura karo bapak mesti ngapura karo kowe. Lah kula omongi ngoten niku Petruk ya isih wae ora sudi mbelani karo Semar. Ora sudi nglegani karo atine bapak. Arep kae bapakku nek wis gawe tatu arang keranjang atine Petruk kantong bolong sengara, aku males budi karo wong tuaku. Ngoten niku wau. Edan. Lah aku teko dadi ora duweni ati Petruk kae. Saora-orane yen ora ndani pikiran saora-orane Petruk duweni ati, duwe rasa pangrasa, duwe rasa tepa slira, duwe rasa kepengin males budi karo wong tuane. Kirangan kok nika. Wong anggere wis kemul dhuwit ngoten niku jan sajake lali. Idan. Lah kok teko dadi Petruk lali karo Siwa Semar. Monggo Siwa Semar kuwi sing wis gula wentah uripe Petruk. Lah nggih niku Tandara. Kula dhewe ya bingung. Banjur iki kepiye? Apa kira-kira arep dibacutke nggone pola ancur-ancur Pandhawa? Aku sartane kowe. Kowe arep mboyong karo Petruk, apa Petruk kira-kira arep dirudha paripeksa, apa awake dhewe bali ning negara Ngamarta? Ngoten mawon. Piye? Niki ditekati sisan, tekat-tekate mengke umpama kula kalih sampean sedaya niki kalah. Ya. Saora-orane kula mentuk wangsulan saka Petruk. Wangsulan saka Petruk tegese piye? Niki wau anu Petruk niku sumbar, Petruk niku nantang kalih kula kalih Ndara Antasena. Nggih ta, Den? Iya. Sumbare Petruk ngeten iki, nek pancen kowe Bagong karo Antasena karo satriya-satriya lancur Pandhawa liyane arep mboyong karo Petruk, gandeng Petruk mbiyen le lunga saka Karang Kadempel kanthi kahanan sing keloro-loro.
Saiki gentenan diwalik. Kowe arep boyong Petruk, kowe uga kudu ngrasake keloro-loro. Wong ngaten niku wau ature Petruk teng kula. Jaja muntap lir kentap tuku yayasine pe. Petruk kocak ngondar andir. Edan manus wae jajaran. Bagong wonten dawuh. Wah, pancen ora iso dikandhani kanthi sono kamanungsan. Kersanipun kados pundi? Gatotkaca wonten dawuh. Antarja wonten dawuh. Setyaki wonten dawuh. Sawangen. Sawangen kae wadya balane Petruk kae. Kae wadya balane Petruk kae. Wo anggeh wong do nganggo kaos ireng-ireng nika. Cetha gentone Petruk nika. Terus niki pripun kawontenane kaya ngoten? Tandangi, tandangi. Yen ora ditandangi, mongko mundak malah ngrekoso awake dhewe. Bot-bote awake dhewe mbelani karo Kakang Semar, mbelani karo bapakmu Bagong. Petruk luput kudu dilengake. Nggih, engko kula dhereke sareng-sareng pokoke. Ayo. Metu kono wae. Nggih. Tita bedebah menungso rata tanah. Ora mengkuto dhisik. Lah kok dadianing satriya kantheng nyet brengose luwar gritu mangke kuping kiwa tengen. Dedeke bungkik kakik kunting tangting. Dik. Sapa kowe? Ngaku kok. Aja mati tanpa aran. Kowe takon karo aku ora mengko dhisik, aku balik takon karo kowe. Kowe sapa? Parat. Ditakoni Dru Wangsul Amagen ditakon karo aku. Jamak lumrah wong ketemu ning dalan. Takon gendi tinakon. Yo. Takon karo aku iki wadya balane Juragan Petruk Kanthong Bolo. Ya aku ingkang tansah nderekke. Sartane aku ingkang diparingi gawean. Kinen ngreksa katentreman ning griya Gudha Saloka. Sapa kowe? Aku Tumenggung Keling Alambono. Keling Alambono, dasar kepuranyata. Sapa kowe? Takon karo aku, Senopati Ndarawati Raden Arya Setyaki. Oh. Satriya tanah Jawa kowe. Sekawit aku
capet-capet krungu kondangmu kowe iki satria sing kondang kejem kowe iki satria sing kondang galak. Nadyan to detekmu ora sepira ning tanganmu tiba ning dadane mungsa mesti mungsa jengkelang mung kari kuwondo. Kowe arep nyoba apa piye? Wah. Nyepelekke karo aku kowe. Yo. Sajak kowe ingkang berguguk utawa ora kena dikandhani. Kowe wangkot kowe. Kowe wangkal. Cetha Gustiku Juragan Petruk kantong bolong ora kersa diboyong ning Karang Kadempel, kowe arep ngruda peksa. Dasar kepronyata. Yo. Kowe arep ngruda peksa karo wadyabalane Juragan Petruk. Aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Kowe tak ruda paripeksa nek pancen kowe ora gelem bali. Ora minggat saka ngarepanku lakon tinju akhirat nyawamu. Yo, neng kene margane patimu. Ora minggat saka ngarepku kowe tak candak sirahmu tak tukang dadam lakon dadi rondo selawase urip bojomu parap. Jaramu kowe. Sajak. Sajak pestakan. Aku parah. Diani romone buah terbanget iki.
rumangsane apa kowe? Mati biar oh iya dikira aku kalah jar iya jar suami gagal kena jar ora dicupat kaya kok karo raket beli koko cowe hip hip oh ayah oi
Sapa Satria sisik? Antarja. Sapa kowe? Aku Tumenggung Harjasa Setya. Harjasa Setya, dasar kowe ngono. Kowe arep ngruda maripeksa juraganku, Langkana kuwandaku. Wah. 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 Edan iki dayane ngopo iki, Pak? Hoi. Jar. Oh. Ayo kowe. Hoi. Hoi. Wah. Wah. Hoi. Hei. Metu. Ya ini kok ndusel ning keleng. Metu. Lho. Mah wedang. Hei. Wah, parat. Mangsane apa kowe Antarja? Sapa Satria mubur murup dadane mabur kaya manuk takon karo aku Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Oh iya Gatotkaca kowe dasar kono sapa kowe jalak peksa lungit. Ayo arep nguruda paripeksa karo juraganku arep merjaya karo aku. Langkana kuwandaku tak langkai tenan. Wit. Wit. Wah. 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 Bebayane kan. Wah. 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 Dan wah ora merantasi iki karepe. Pinggir. Edan kok medeni cangkeme kae.
Apa kira-kira Petruk wis kentekan menungso? Apa kira-kira wis kentekan prajurit? Lah kok sing dijokke ning pabaratan wong wedok. Sopo kowe? Bat. Kula pitakenan kalawan panjenengan dereng panjenengan wangsuli malah genti takon kalawan kula. Sopo? Inggih. Menawi ndanggu dhateng ingkang abdi kula menika semahipun Juragan Petruk ingkang nomer kalih. Bojone Petruk sing angka loro. Inggih. Ora jane bojone Petruk iki pira? Tunggal kula 7. Edan. Diomongi kok sampean kaget marang bojone Petruk sing sakniki 7. Sak barisan sinden dikukup kabeh klebu sing tuwa-tuwa. Ngapur ora. Kowe sapa? Kula pun Sudawati. Sudawati. Inggih. Panjenengan sinten? Aku Setyaki. Batu Raden Setyaki majeng ing pabaratan. Kabar ajeng lari kang adipun Sudawati wigatosipun menapa? Gusti. Apa kira-kira wis ora ana wadyabala teka kowe sing dijokke? Liripun kados pundi dene jeng andika maring dawuh kados mekaten. Anane aku metuke karo kowe. Mergo aku arep ngruda paripeksa kelawan garwamu. Ya kuwi Petruk karo Wulung. Nek pancen Petruk ora gelem tekan kene. Nek pancen kowe ra iso ngandhani kanthi bener lan becik marang bojomu ingkang aran Petruk karo Wulung. Apa kelakon nadyan kuwi wong wedok bakal tak perwasa kowe sing dadi jel nyawane Petruk. Yen to Petruk ora gelem diboyong ning karo kadempel. Punapa ta mira ingsun Raden Waspagung Mijil tuhuda tanpa karya. Bat. Nuwun sewu Raden mboten kinten babar pisan. Menawi kula mboten iki mriko mboten ngandhani kanthi srana aris. Kula mboten matur mboten mutaken kanthi srana becik dhateng semah kula pun Juragan Petruk. Teka kula badhe dipun ruda paripeksa Batobat Raden Setyaki teka Tegel panjenengan Tegel. Kasar karo wong wedok kok senengane kasar. Kamu wedok mriku menawi dipun alusi Batobat dadi lan saya aluse marang tiyang kakung. Bagune Petruk mbok wenehke apa ora? Bagune Petruk mbok wenehke ngersane para wadyabala saka Ngamarta apa ora? Taun winten ana kula mboten badhe masrahaken semah kula inggih garwa kula pun Juragan Petruk kanthong bolong menawi dereng mlundung. Mestakanipun ingkang abdi pun Sudawati. Kelakon nek iki marganing patimu Sudawati. Kula wonten dawuh Raden. Sepiro gedene kaluputanku aku njaluk pangapura. Liripun kados pundi? Dene sing andika maring dawuh kados mekaten. Edan. Bareng tak petung. Dosa sartane nista pakartine Setyaki. Ning antarane ana wong wedok ingkang sulistya ing warni. Kaya kowe kuwi Sudawati. Kok arep tak ruda paripeksa. Lah kok teko arep tak perwasa yen ora masrahke garwamu Juragan Petruk. Kersanipun kados pundi? Aku ki wis mataun-taun dudu. Lah ra apa ta? Setyaki kok iso kegut ki? Mula Gustimu ki ya jan digdaya tenan kok. Wiritane iki saka Juragan Petruk nurun ning Gustimu Sudawati. Ah iya. Kersanipun Raden Setyaki kados pundi? Menawi sing ngendika menawi panjenengan menika duda sampun mataun-taun. Aku wis suwi, wis 2 taun. Ora TikTok ki ngapa? Tegesipun kados pundi? Aku mesake karo kowe. Yen kowe melu Petruk ora burung kowe iki ping didhawuhi supaya perang. Mboten kula mboten dipun dawuhi supados perang.
Lah banjur didhawuhi ngopo? Kula menika namung dipun dawuhi nentremaken kawontenan wonten ing griya Gada Saloka kula ingkang nyepeng babagan Dana Prabiya. Bendahara. Inggih. Bendahara kok mah bojo nomor 2. Lah inggih kersanipun Juragan Petruk mekaten kok. Kersanipun kados pundi? Upama kira-kira inggih. Coba kowe melu aku ning Garba Ruci bae. Tumut panjenengan dhateng kesatran Garba Ruci badhe dipun menapakaken. Tawengku garwa. Aku isih Joko. Ngendikanipun Duda. Wah iya, Duda rasa Joko. Joko Waloya. Shh, miki meneng ora. Ya kono kek digandrung kono kaya. Kersanipun kados pundi? Coba astamu kene coba. Tobat. Nuwun sewu lho Raden Setyaki, nadyan kula. Nadyan kula menika sampun dados garwanipun Juragan Petruk Kantong Bolong nanging kula sepisan kemawon dereng tau tate ngladosi dhateng Gusti kula iki semah kula pun Juragan Petruk Kantong Bolong. Lho piye kuwi wong bebojoan kok ora tau diladosi? Inggih. Menawi kula ngladosi dhateng Juragan Petruk Kantong Bolong tartentu kula sampun patutan anak kalian Juragan Petruk. Oh, inggih. Dadi kurang patutan anak karo Petruk dereng. Malah kula nembe sepisan menika nyepeng astanipun tiyang kakung tobat kados ngaten to rasane. Kaya ngene to rasane. Yen ngono kowe manut arep taboyong ning kesatran Garba Ruci. Borong dhateng panjenengan Raden. Kabedal dada kula kapendheta manah kula lae lan batos badhe seterusipun atus. Mayu to, gak mayu. Lho, piye iki? Edan manus wae jajalanan. Ning atase Setyaki mungsuh wong wedok wae kok. Teko kalah nganti tekaning pati iki piye Antasena? Sik Dik, sareh Dik. Walah. Petruk kaya ndek bojo ampuh. Tak sawang saka duan. Ingkang maune Mak Cilik Setyaki iki nesu. Kaya-kaya arep mangan bojone Petruk. Lah kok dadi Mak Cilik Setyaki iso kegut iso gandrung kayung-yun dicekel tangane lah kok ana geni. Edan ana daya ingkang gawe sirna Margolayu adhiku Garba Ruci. Antasena, piye Pakdi? Bocah iki nek ora tetek, ora tatak, ora tangguh lan ora tanggon. Atine mesti gampang kapikut marang blendenging kanepson, blendenging katresnan wong wedok. Karo Pakdi Baladewa urip lho. Urip mbok menawa ana srana. Iya. Ah jan wis ora aku mesake malan karo Mak Cilik Setyaki iki. Mangkat mrene karo dinesoni bojone. Jalaran dek kejadian ning Semarang kae. Nggawa penyanyi malah bloko wong. Tak wenehi banyu sungut. Iso wayu nirmala temah jati temah mulya kowe lek. Sudawati manuta tak boyong ning kesatran Garba Ruci.
Were ambiar. Idan Anggir Antasena. Ayo tak delok saka kono kowe kok ngebrok iki ngapa? Idan kula menika sekawit badhe ngruda paripeksa kalian bojonipun Mitra. Sik, ngruda paripeksa apa arep seneng? Ngruda paripeksa. Arep seneng arep ngruda paripeksa. Arep seneng. Ha. Wedho wae sampean ki ora. Setyake ora tatak, ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Nyatanipun menungsa menika dudukan ina lali salah apes lan mati. Alah ming kuwi tok paitanmu. Delon iki. Delon Kadang Wing Mandura. Aku tak sing ngruda paripeksa karo wong wedok emang. Sudawati wis kelakon tak ruda paripeksa Petruk kelakon tak boyong. Delok wae iki kok nek nganti kegut sampean bayar aku 200. Kok malah totoan kula tak melu kula. Kowe ngina karo Nata Mandura. Ora kok ngina, Di. Ing atase mak cilik Setyaki iki wong anu lho, nuwun sewu lho, wong semeleh pikire lho. Arep nek wis duka ngedapi-dapi, arep nek wis duka ngilani tandange. Yo. Ning mak cilik Setyaki iki wonge semeleh. Lah kamangka sampean ki ora semeleh, sampean ki senengane mung muring karo nesu. Wah. Najan tak mung muring karo nesu, ning aku ki wong tetek tatak tanggulan tanggon. Nek aku ora tatak, ora tanggulan, ora tanggon, mesti aku wis kegut wanita pirang-pirang. Nyatane bojoku seprene mung siji. Oh iya. Yo. Bojone ming siji ning le rabi bola-bali. Lambemu. Sawangan kridane wae Mandura. Coba. Apane? Dian. Lah kok dadi kaya tenggok bojot. Rong mene edan. Nuwun sewu menika sinten wonten Alendra? Apa kowe sing aran Sudawati? Inggih, kula pun Sudawati, kula semaipun Petruk Kanthong Bolong. Wah, menungso ora tataran. Sudawati, wonten dawuh. Kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe iso ngalahke adikku Setyaki, kowe iso melet niku kados pundi? Adikku Setyaki mbok tamani guna kasantikan Aji Japa Mantra Asmaradana Asmaratata. Nanging yen to kuwi arep melet karo Petruk coba endi? Ayo Semar Mesemu. Semar Mesemu tamakno Sari Prabu Baladewa. Ora-orane aku kegut, ora-orane aku kagiwang blendenge kanemson muruh raimu kuwi. Topat nuwun sewu. Panjenengan mriku Nalendra lah kok teko duka kados mekaten kaliyan tiyang putri. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan mriku sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa Gusti kula. Yo. Ayo ndi? Bojomu Petruk ndi? Bojomu Petruk ndi? Bojomu Petruk arep tak boyong. Petruk arep tak boyong karang kademel. Hah? Arep tak boyong Petruk. Inggih, kula aturi sareh riyen, kula aturi sareh riyen. Wis tangane iki ora. Arep apa kowe? Pasane apa ora? Bojomu ndi? Bojomu ndi? Kowe bojone Petruk ta kowe? Kowe bojone Petruk sing ora waras ta kowe? Sing manahi adikku ganti gandruk-gandruk karo kowe. Banjur tok tamani Aji lebur sekethik. Banjur adikku Setyaki kalah ora ini. Banjur kowe adikku banjur Pak. Mula ta sinuwun Nalendra mriku menawi boten sareh penggalipun tartentu boten badhe jenjem lan pangandikanipun boten badhe cetha tinampi dhateng ing atipun Sudawati. Tangane iki ora, tangane iki ora. Wah, aku ki wong resik, mangsane apa? Moh aku tak demok-demok. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan wonten mriku menika badhe menapa? Aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Mergo kowe ora gelem masrahke bojomu karo Petruk. Ora gelem masrahke bojomu sing aran Petruk Kanthong Bolong arep tak boyong ning negaraku. Arep tak boyong ning Karangkademel. Mergo bapakne Petruk, maratuamu sing jenenge Suwan Putra iki buangan butuh karo Petruk. Ayo.
Ayo, kowe tak boyong. Petruk tak boyong. Nuwun sewu mengke riyen to. Badhe mboyong kula menapa badhe mboyong dateng Juragan Petruk? Kowe. Kula. Anu bojomu. Nuwun sewu mbok iki dipun rembak ingkang kanthi srana alis wiyen. Ora kowe ayo kowe arep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Kowe tanganmu kok cak-cek. Tanganmu kok cak-cek kowe. Tanganmu cak-cek. Demoki tangane Prabu Bulut yo. Nuwun sewu obat kula menika nyuwun dipun melasi, kula nyuwun dipun melasi. Ora sah. Wah, jan wis. Kowe aja jengking-jengking kowe. Kowe aja ndeprok-ndeprok kowe. Kowe aja ndeprok-ndeprok. Aku ra weruh. Aku ra arep weruh kanan, aku ra arep weruh jurang. Tobat, masih nuwun panjenengan kula kok teko samange panjenengan mriku duka kados kula aturi sareng menggalipun. Kula aturi sareng manihpun. Badhe dipun rembak kanthi srana alis kula kantun nderek. Yo. Nungso ora tatanan kowe. Kowe Petruk kowe. Terus pundi? Kowe bojone Petruk kowe. Tobat. Iki kok yo ndledek terus to ya. Kowe bojone Petruk kowe. Inggih. Rada-rada. Kersanipun Rara. inggih. Kowe bojone Petruk. Inggih takon bola-bali. Ha. Kowe kok iso ndek ilmu kaya ngono kuwi? Ilmu menapa? Ilmu pengetahuan. Dudu. Wah, iki takone kok ora. Kowe iso ndek aji japa mantra asmara tantra kuwi. Ki entukmu saka ndi? Menapa kula menika mboten paken aji-aji menapa kula menika mboten gadhah kadigdayan. Aja ngapusi to, ya aja ngapusi to ah. Aku moh nek karo wong wedok sing ora jujur. Kersanipun kados pundi? Kowe tak boyong ning negaraku, kowe dadi marune bojoku. Nek ora bojoku tak ulihne wae. Bojoku tak ulihne wae. Ampun, tobat. Rada-rada wae, rada-rada. Montosene kok ya ngetutke terus wae to. Mangsane apa ora? Wong arep seneng kok. Sopo? Tobat. Mboten sah nembang wong mboten sah nembang. Walah kowe njaluk apa tak turuti. Kowe njaluk apa tak turuti. Ya kan jual jawel. Ampun seru-seru nek nembang aja bengak-bengok jarene wegah nek konangan. Arep aku ki wong tetek tatak tangguh lan tanggon. Nek wong wedoke kaya kowe sapa sing ora? Hahaha. Nora treduk sing lanang seni bluk sing putri seni bluk. Tobat jawel kaya. Coba ndelok kuwi. Menapa? Kuwi lho, ndelok kuwi lho. Napa? Bros. Kantun nyawang kok ya dadak nembung barang monggo. Wah, apik. Kecer apa bedhug kowe? Didelok saka njaba kok sajake. Tobat. Delok astamu. Delok tasamu. Inggih. Etian. Hahaha, etian. Ana wong wedok kok tangane lumer kaya santen. Tangane Rawati kalah lumer. Tangane Rawati ki saiki kebak kapal. Mbosok buka laundry. Bendina nggo ngumpahe terus tangane kapalan kabeh. Loh, panus wae jajal saripune. Sudawati, aja minggat kowe. Aja minggat. Sela-selane aku pirembugan karo kowe kok. Lakok kowe. Malah nglungani karo aku. Sudawati tak gretel nenggala kowe.
Mbok nek wis konangan ki ora usah kakean cangkem. Konangan piye? Aku ki wong tetek, aku ki wong tatak. Aku ki wong tangguh, aku ki wong tanggon. Cangkemmu ora kena, ora kena, ora kena. Mula ki aja sok sumbar, aja sok sombong nggih, Den. Ha iya. Ora wurung ya mung kena kok. Wahidan. Antasena, piye, Dik? Nyatane pancen ayune pol. Kandhane kok ora. Mulane aku rak mau ket mau ngaduh terus. Mau jare kok arep ngrudo paripeksa kok malah ora nek beneke iki nyandi. Jare si Sudawati arep dipulasara kok ora nek beneke nyandi mah meng krusak-krusek. Wae. Engko gek-gek sida dadi regane. Lambemu kowe ora. Terus nek wis kaya ngene kanan iki sapa sing arep maju? Kula tak nyoba ndara. Kowe mung arep kenek lho kowe. Aku megah. Nek jalaran Bagong mung awake dhewe malah kalah kabeh. Mengke riyen sampeyan aja sok ngembe, aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Wong ki men ora gampang kena pelet syaratnya mung siji. Apa? Aja didelok raine. Mergo pelet niku jedule saking rai, pelet niku jedule saking mripat. Nek sampean nyawang mripat karo nyawang raine, ayo kenek sampean. Gedang awuh pakel. Pripun? Omong gampang lakon yangel. Wes sampean aja ngecek karo Bagong. Bagong niki wong tuwa, mangsawang. Nek nganti mengke kula kok kegot kalih Sudawati, sampean wenang betot kula. Tenan-tenan. Kelakon bedhot kowe. Wah, dereng kantenan. Mang lenggah mriku kula sawange. Kula cobane kowe engko nek kenek tenan dibethot karo Pakde Baladewa. Ben kula ya bethot mriku pun bola-bali kok ora. Wah, mikir trajane paling. Disasmitane kok ora tanggap. Cetha ketakone ngono kuwi wis cek. Kok isih dedet. Ya ora mokal. Tobat. Menapa menika Ki Lurah Bagong wis. Aja disawang raine. Aja disawang matane. Nek tak sawang mengko aku kena godha. Mengko aku kena pelet. Mengko aku terus takon rego. Ora. Tobat. Panjenengan kok majeng manggi dateng kula. Ora. Kowe bojone Petruk nomor 2 kowe. Inggih. Aku wis ngerti pas neng omahmu kae mah. Ya jan kowe ayu tenan. Neng aku mah nek aku kegiwang katresnan karo kowe. Nuwun sewu. Kersanipun badhe menapa kula tak nyuwun pirsa, kula tak nyuwun dawuh. Nggih, Petruk. Petruk ndi? Kon tekan kene. Arep tak jawab omong-omongan. Nek wis tak jawab omongan arep tak boyong karo kadempel. Inggih. Samangke kula sagah mboyong dhateng pun Juragan Petruk mriki. Nanging nuwun sewu pirembaganipun menika kedah benajeng lan panjenengan lho Ki Lurah Bagong. Wah, jan weh. Wajan wis kaya karo nglirik. Nuwun sewu. Wong rembugan ki penak-penak wong rembugan, cetha-cethane wong rembugan ki nek karo sawang-sawangan. Wah, apa? Wah. Mah aku. Tobat. Nuwun sewu lho panjenengan menika pun kaya adi kula Ipe. Sinatanipun kula menika semahipun Juragan Petruk, panjenengan menika adinipun Juragan Petruk. Wah. Nuwun sewu nek rembugan ki mbok yo marep mriki. Wis ora demok-demok kowe. Ngawur ora. Madhep mriki. Wah, jan wis ora. Tobat. Apa ya ana jamak rumahe wong perembugan kok sirahe ndangak. Ora men sirahe, sawake ya ndangak iki. Rumangsane apa kowe nyepelekke karo aku? Nuwun sewu.
Kersanipun badhe kados pundi? Kersanipun badhe kados menapa? Walah kaya ngono kuwi to. Strekrok ya. Menapanipun Pak Tobat, Pak? Pira, Wah? Pinten menapanipun? Umpama Petruk tak ijoli det ngono pira? Pak Tobat, Pak. Aku ki adimu lho, Mbak. Iya, ora usah basa kowe karo aku. Iya. Upama Petruk tak boyong ning Karang Kadempel tak jak bali. Ning nek Petruk ora gelem kowe ijole ngono piye? Iki kula sagah mawon, kula purun mawon. Nah. Terus pira? Pinten menapanipun? Alah nek kaya ora biasane. Nanti kaya lengganane Pak Tobat. Alah nek. Pira? Mboten kalian sederek menika. Mboten bayar gratis kan. Wah, elok kowe. Aneng ya ki engko upamanipun dos pundi? Upamane aku sida karo kowe lho. Inggih. Aku engko korban kebethot. Inggih. Bangen aku dibethot karo Sinuwun Baladewa nek umpama sing bethot kowe wae piye? Tobat lewat penjami kok iso wae. Weh, ora kok iso wae aku ora banyol, aku ora gojek. Tenan lho iki. Nek sing bethot Sinuwun Baladewa ora nganggo kuku ora lara banget inggih. Nek kowe rak mesti ya toh. Nuwun sewu Pak Tobat. Panjenengan menika kersanipun dos pundi kula mboten tanggap. Wah, tanggapno. Nek ora tanggap kuwi tanggapno. Manteng aji lebur sekedhi. Den dumuk padane sang ora bagong plakapi terus sirna marga layu. Wah! Kuncine niku aja disawang raine, aja disawang mripate. Delok niki. Ndarantasena mang delok kula. Kula ora kenek to, kula ora kenek to. Iya Gang iya. Wah. Wong gleleng kula. Mriki Mas. Apa? Telek. Jare wong ora arep nyawang raine. Jare ora arep nyawang mripate, kaya sida kegut takon pira regane. Sida mboten nyo. Mumpung kula lagi lejar penggalie. Wis ora weh. Aku mesake karo kowe. Apripun iki wong ya kasunyatane kaya ngene. Weh lah. Pakde piye Antasena? Gong pripun? Aku krungu gembruduk swaraning wadyabala. Sajak ngruyuk karo awake dhewe mlayu, belajar dhewe belajar. Ayo Antasena. Wah. Edan. Iki sisane iki wong babong iki. Ayo. Ayo iki barang iki.
Kowe kejem tenan Petruk. Kowe karo aku kejem tenan. Petruk kowe kualat karo Bendoro Petruk. Petruk kowe edan. Kowe wong nekat. Petruk kowe wong nekat Petruk. Wah, lah kowe iki kok kaya ngono, Truk. Aku teko apik-apik mrene kok lah kok dadi kaya ngene piwalesmu wis. Diam. Kurangi suara. Edan Petruk, aku arep teko apake? Ingon-ingonanku arep ucul apa piye iki? Ingon-ingonan cangkemmu kuwi. Nah, pus meneng bos. Nah, wis saiki melu aku. Wah, edan. Aku ki ratu, lah kok kowe sak geleme dhewe. Kowe ratu, aku wong sugih. Aku wong didit. Aku ya duwe. Entek to? Iya. Wah. Duwe nek entek arep ge apa? Wong ora ning duwite. Edan kowe, Tru, kowe aja sak geleme dhewe. Kowe ora mesake karo aku karo ndara-ndara lansur Pandhawa. Iya, kowe ora mesake karo aku. Iya, kowe ora mesake karo aku. Iya, kowe ora mesake karo aku kowe, Tru. Iya, kowe ora mesake karo aku, Tru. Kowe iki pendak dina tansah momong karo aku. Aku njuk ngapura tenan, Tru. Aku njuk ngapura tenan. Aku aja tok pateni. Aku aja tok pateni. Kowe ora arep tak pateni. Ning arep tak kuliti alon-alon. Aduh. Wah, mati. Ora mati, ming dikuliti. Perkara mati purane urusane sing kuwasa. Lho. Edan. Tumae kowe wis sugih. Tumae kowe wis mukti wis sagelemu dhewe. Diam. Meneng. Para penonton siap. Apa aku teko ndelok apa? Aku teko ndelok apa? Aku teko ndelok apa? Pun panjenengan sedaya kula aturi kendel nggih. Sak mangke badhe wonten pertunjukan. Kula badhe inggih menika nyugata dhateng kersane para miyarsa ingkang sak mangke sampun lenggah lan dhahat sinudarsana. Nyugata pertunjukan kula badhe ngukum Pati Obong dhateng Prabu Baladewa. Wah, edan. Ayo Baladewa Pati Obong. Baladewa Pati Obong. Baladewa diobong. Baladewa diobong. Ayo. Baladewa diobong. Baladewa diobong. Baladewa diobong. Ayo Baladewa diobong. Diobong. Ben mateng. Disate wae Baladewa. Disate wae Baladewa diobong wae Baladewa. Ben kemritik diomong ayo. Kula diomong. Kula aturi sareh para penonton kula aturi sareh. Sak mangke kula piyambake badhe nyalirani ngobong dhateng pun Prabu Baladewa. Edan Petra aja kurang ajar kowe. Apa ora? Tak sumet genine. Edan. Ayo. Tepuk tangan. Elo. Baladewa. Ayo. Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura. Siwa Prabu Baladewa. Teka sak mangke sampun sirna margalayu. Koko Prabu sampun kantos negaken dhateng ingkang rayipun Setyaki. Wah. Ade Baladewa. Aku dadi kanane kaya ngene iki piye? Kowe dur arep tak pateni. Kowe dur arep tak obong kaya Baladewa. Mergo paukuman Pati Obong kuwi mung kanggo Baladewa. Aku arep tok kapake terus, aku arep tok kapake. Ora lega rasane atiku yen ora nyiksa karo para bendara-bendara iki. Aja Pedro. Ayo disiksa. Ayo. Kurang wae. Oh, godhok muri-muriman. Mati wae.